Iki lho sing nyanyi. Lah iki masih satu. Oke, Gong. Parkir. Nek satu bisi kon nggih rata nek, Gong. Nek kiri semua. Enggak, besok aja mlebu rene. Ngerti enggak ya? Kiri. Pantas kehormatan kepada pertama perdana hari ini ya guys di bulan hari ini mulai kerja lagi Kak wonten ing papan bahagia ingkang barang keloket siang itu mapan wonten ing balekon kemudian tamu gati Panjenenganipun Bapak Jwedi Salibet Ibu Tri Supini mapan wonten ing Banjarsari Padukuhan Bajak RT Songo RW Kalih Kecamatan Lames Kulon Kabupaten Madiun Jawi Wetan Kecamatan Padat Wisudan Tali Darmo sakral panggih siang beliau daya-daya tumuli kawiwitan soalipun kadang-kadang mas nada tansah kemarang hamba baru gongso Mataram Siapa? Purwomadi usahanipun tansah manggih wilujeng pangajap ing sedaya Raji itu. Sini ke siapa tahu? jenengi sing kan kawan nyanyi wonten ing Banjarsari Silaturahmi kalian sangat bagus Andri Yulianto Jalur Tanoyo Bokoripan Ibu Suratmi Kadang Desa Sutrisno ingkang dalam saking Tingkung Bendo Magetan ingkang kekalipun sampun kajabaken antawis tabuh wolu enjang wau kodal iring kilen mugi kanthi panjurung dungo panjenengan sedaya paling berkahi pinantian kekalih adilipun numbal wonten samudraning Bryan Agung gesang sesarengan manggiyo pisan ingkang kebak kamulyan kawujengan kasantosan wiwit sakmenika wedal tumeka uri amin Allahumma amin Purwomi Dodo Rahayini ampir kendo manis arum ing pambukti arum ing tias tubuh mahan Tri Puspita Handunawari tapi meimbang mugi wit purwa madya sausananipun katuran lenggah kanthi sak martikaning gayun nuwun Bapak Ibu tamu sirdahan ingkang tansah satuhu bagya saha mulya kepareng kapurwakan lampahing adicara pawiwahan siang punika kanthi sesarengan maos umul kitab sumangga kawula dherekaken ala hadiniyah lidafil balai bi barakati
Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tinar buka dicara pawiyahan sing punika kanthi sarangan maos kumpul kitab estring penggalih mugia panyuwunan kanthi lampahing adicara siang punika saged kalambahan awit Purwamadya Wusana tansah pikantuk pangayamaning Gusti tinebena saking rebeta manggih ing karahayat. Amin Allahumma amin. Apa oh napa memanik? Oh memanik sunane Kak saking Beksan Jagoan nggih. Memanik monggo. Mong sliramu kan dadi pani ing kalbu pindho retno kang katon malih sadelingmu kiyo tansah eling senajan abot rasaku tansah sumanding rino mengi aku mau tansah ngenteni tanam pekatno ngidam tetesing tresno. Ayo bangun negarane, dari mana datangnya lintah, dari sawah turun ke kali, dari mana datangnya cinta, dari mata turun ke hati. Pidaruh pengeleng ketawa mijil garing tias ana gandarung lumrang Banjaran Sari ana baik jroning sasana wiwaha Rolya kawrean ana tejahan wong mawa Prabu punika tejaning pinangantian putri kang mijil saking sasana Tepas Wangi daya-daya tumuju wonten ing sasana Rinengga pantes sing busana hawimba busananing Prameswarinata Angrasandra Abyor Mombyor pating calorot kadya kilat asesire amun cangganginan dene Rolumaksana membiat marga luminggang ing warih mula ing wadana semenga gilar kadi kencana binabar pratinggian kang tinuju marma temandu ing raos temaning ing kalbu iya yang ninobong jroning wardaya kelem karo baning pemanis tuhutan kuwawa sinitra ing ukara kakanthi dening ramalan ibu sawurina manten putri ugi kadherekaken walaning para penyeputri Dumas Satriani Manggala ingkang hangasta jangkeping syarat apalakrama putra adat nggih buket jenar lan sak pinunggalanipun tumuli dipun pasrahaken dening pepundhen kula Bapak Jwedi mewah Ibu Tri Supini rama ibu temanten putri
punika ugi katingal Bapak Juwedi ewak Ibu Tri Supini ingkang peparing leliru pring satriyaning Manggala awujud Sekar Kalpataru Dewendaru Joyendaru Sekar Abimancawarta inggih kembar mayang sabu tedak sitinggil binaturata tumuju wonten ing sasana pinanci nenggih sasana sakral panggih sak ngandhapipun tarep agung kang dumadi saking janur pramila tuwuh kata mangkono pangudi asmarang ingkang dereng kawya sing lisan nuwun sampun kelaksanan siang punika Eudine satriyaning Manggala ingkang madal pasilan ugi sampun keparang bikak korining panti pakiwan anggenipun hametut temanten kakung nggih sangat bagus Andri Yulianto ingkang maksud lenggah wonten ing Wisma Pakiwan keparang matur asung sasmita katur dumateng sangat bagus Andri Yulianto, Mas Andri. Sayyidina Muhammad. Bapak Ibu tamu sedherekahan katuran lenggah malih wonten ing papan sakawit kinurmatan panggih temanten kang dicantuk umuya ing Palembang keblabaing toya beno.
Dumugi wah yaning mongso gati jejeduan berlali mongso mastuti ilo-ilo jaring walkino kang wis dinempono ing angin sinan kelaksanan wonten sang ada bentar pakdun kang dumadi saking janur tarut saking tembung ta'aruf mongko pitepangan ewi diri janur saking tetembungan janur muji tumurning nur katingal kalau teman-teman kelaksanaan temuin pandulu tatur ngetroni nambaran luhuring budi kumlawi astani rosawi hambalan gantal yang nastan gundang kasih mewah gundang tutur tanggepeng asto jawat asto temuli teman-teman putri anjengku sarwi sembah kolbu katerakan bakti niromreng sangka tungipun daya-daya hamiji sambaranipun teman-teman kakung hangi cawi salwa yang sekerto amidak konangan tiga dan dia pecah sanaliko mongko werdi mantram sakti mering putra temanten kekali anyun marang nugraning Gusti kang agawi pepesenggut berat mugi anggenipun jejodohan Roro Ayu Kofifa Indah Kadharo Jati kalian sama Bagus Andri Lia Yulianto tansah pikantuo nugrahaning Gusti tansah sageta mangun keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah wal barokah katingal rama ibu temanten hamar pekiponan hanggo paring unjukan kerta wening nenggih kerta wening ingkang mijil saking kendi pratolo ingkang winastan tirta marta tirta menika banyu nenggih marta saking tembung kauripan awujud tirta ingkang wening kang dipangajab sabarang karya temanten anggenipun nindakaken sabarang karya saged katindakaken kanthi weninging cipta rasa budi lan karyane manunggaling tekad sawiji temanten sidra sinipan sindur dening pramila kepala matur katur kebaten Duta Sare ingkang kawici ametuk kadang bisa sutrisno ini majenipun Bapak Wito Saripit Ibu semoga siang punika kepareng langkung rumiyin tansah nyenyuki di Balilang mriku kemudian kula Bapak Jweti Ibu Tri Supini akhiripun katuran samangke anggai kawajiban luhur ametuk rawuhipun kadang bisa sutrisno monggo Pak Wito Saripit Ibu Jati kalian sangat bagus Andri Yulianto akhiripun siang punika kawi sudah dados Raja Sadina Ratu Sadalu katingal binging manah mongko ing menggalih panjenengan Bapak Jweti Saripit Ibu ngawuningani rawuhipun kadang besan sutresno samiya tangkep asto jawat asto mratondo raket supeket anggenipun kekadangan paripurna samya jawat asto siang punika panjenenganipun Bapak Jweti Saripit Ibu ingkang nyemanggaaken mapan lenggahipun Bapak Ripang Ibu Suratmi nenggih kadang besan sutresno ingkang pidalem saking Pingkuk Bendo Magetan ewedine siang punika kemarin hangaturaken wijing rawuhipun katur dumateng Bapak Ripang Saripit Ibu Suratmi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين nikmat yening boyaku swasana dharma Sri Kawulyan Indah Agung Manuhara swasana hening wening ing cipta rasa budi lan karyane manunggaling tekad sawiji Upacara adat pangabekten kalaksanan siang punika katingal temanten putri ingkang hanjeng kusarwi sembah kalbu ngucapaken asta nengaken kamreng temanten kakung ngaturaken bakti siang punika lamun yen kawit aturipun temanten kekalih Mas Andri panutan kula ingkang rayi siang punika ngaturaken bakti nggih Mas. Iya, ini Mas Wohayi garwanipun kakang. Rontok-rontok tindak ira pindhane wong agung Mataram Daya putra kekalih siang punika swan mengaras padha pengarsane ramalan ibu Hanjengku sarwi sembah kalbu panurut citaning Warudaya ramalan ibu lamun yen kaweca siang punika ugi temanten Kanjeng Ibu punika Kofifah ingkang sowan siang punika Kanjeng Ibu kalian kanggalipun aturaken sembah sungkem pangabekti kula nggih Kanjeng Ibu ageng sanget labuh mabetipun tiyang sepah kali tumrap gesang kula pilih Kanjeng Ibu ingkang ngandhut kula nawa candra dasa hari Kanjeng Rama ingkang ukir jiwa lan raga kula wiwit kuncung nganti gendung wiwit bayi abad laprang nganti gerak pramilageng sanget labuh mabetipun tiyang sepah kali tumrap Kofifah anak anung anindita bisa mukul dhuwur mendem jelas mane wong tuwa ya nak ya ora lewat pangestuning bapak ibu Tampananaya nah ya lan kowe bocah bagus Andri rungokne weling ibumu ya kolih ibumu krep arep mring sliramu ya nggih dadi Kanjeng Rama ya bocah bagus Andri ibu titip mring sliramu ya nak ya ibu titip getih sak tetes daging sak tempat awujud rayimu ya kowe tulijeng Kanjeng Rama Kanjeng Ibu ingkang putra tansah mangesti dawuh pangandikan bagya mulya santosa purnane adicara pangabekten kalaju siang punika lemeh adicara perobongan nenggih katingal rombongan kalampah siang punika kapurwakan kanthi adicara kacar kucur guna kaya tamba kaya sangat bagus Andri Yulianto siang punika ingkang keparing guna kaya ingkang sepisan kapralambang lumantar kuas jener beras kawak arta receh lan sak panunggalanipun kasuntakaken katampi dening temanten putri dening temanten putri anggenipun nampi wonten ing kacu kang sinulampeni
katingal temanten laju hangat caranya diterus salajengipun lenggih dahar bungkur jenar rinonce sinartan daharipun temanten katur sebatang kadang-kadang juru ladi semoga para ngaturaken daharan katur kebatang bapak ibu tamu sedahan daharan ingkang sepisan arupi daharan sop bakso mengaten Tidak ratu saja lagi dahar tanpa untuk benten kalian padatan menawi padatan saya menikah gini pun dahar yang diperkurusani para sepuh ini semua aji sepuh ugi para tamu kang lemah putri estening penggalikan tipa nyunan mugi teman-teman kali sakit terabut rundut erning tenang pindah ibu milang minta kebak raos prasetyo kantos tumeki tuh saliting salira puraning dahar teman-teman laju sesarengan unjuk tertawani tuh tekan teman-teman pangatias parendri kang dereng kawya sing Lisa Nur Gegono saring mongso kaliku iring-iring